Niki ngersake gending kabul kanginan mama.
kabur kanginan nggih. Pamundutan dari Bapak Sudarsuto selaku bae Kang sing dikitan nggih. Mugi-mugi dados penggali nggih Bapak Sudarsuto. Saderengipun gending kita lanjut nggih amargi waktu sampun cukup ayo gandrunge kondur dhisik alon-alon nggih. Kotake digawa nduk nek nggih sampun jati gono wetan kisuk nggih. Nggih ngono wis alon. Saiki ayo jatilane dibesokno sing penak nduk ya. Saiki lek ana sing gak niat tak kongkon metu marine nggih. Dadi sportif masih bengi nggih. Pamundutan saking Ibu Sukir saking Gunir Kidul. Kersake gending napa wae Mas Joko? Obu jeleng meduran mama. Gending meduraan pamundutan saking Ibu Sukir nggih
pamundutan saking Ibu Sukir ingkang nomor loro napa nasi goreng nggih. Ya, Madiun Ngawi. Aduh. Wis. Nggih monggo langsung Madiun Ngawi, nggih. Pamundutan salajengipun niki pamundutan saking Mas Hari utawi Bapak Hari saking Denok ngersake lagu gedhe nggih meduraken Mama Joko. Teman-teman Mas Joko. Abang Joko. Iya. Thank you.
Gending salajengipun mama niki minangkani pamundutan keluarga besar Bapak Sumardiono Dava nggih. Aya kandung nggih bae sing sunat nggih. Ngersake gending Bapak Sudar saking meleman mama Kendang Kepul Banyuwangi duwe 20 juta. Nggih, monggo. Aduh, wis pancene nggih ngapunten nggih mama kersane pancen kathah sing seneng di gending-gending nggih dipinangkani niki sik karek 7. Aduh. Dados mama biru-biru kacang lanjara. Suaranya pamundutan saking keluarga besar Bapak Sumardiono Dava. Gending sak lajengipun mama niki pamundutan saking Bapak Rizka saking Kunir Kidul. Gendingi rondo kempling sing nyanyi mama Tunami. Rondo
Gending sak lajengipun mama niki saking keluarga besar dari Jatisari. Ayo sing didhisik iki mah. Oh nggih monggo Gelang Alit niku keluarga besar saking Mbak monggo Mbak mriki Mbak. Kok mandap to Mbak? Oh nggih. Thank you.
Ning pamundutan saking keluarga besar Bapak Sumardiono Dava. Gending salajengipun Mama niki saking keluarga besar Tasian saking Jatisari gendinge angak ho Mama lagu apa Mama? Waduh angin. Semoga bahaya ini bahaya ya. Dah bahaya to. Bun sih. Mending wis sing di kono. Enggak bahaya ta anak-anak. Gending sak lajengipun Mama ngali nang mama-mama muda. Nyore nyanyi ore gentenan. Niki pamundutan saking Bapak Tirsan saking Wonogriya. Saking juragan triplek. Nyuwun gending Joko Tingkir Mama Muda, Mama Muda.
Joko Tingkir. Gimana mriko pamundutan gending saking Bapak Tirsan. Gending saklajengipun Mama niki gending saking Bapak Imam Piana. Gendingi salumik Mama dibudalno alon-alon. Niki derek-derekipun Bopo Sumandiyo Dava sik munggah Mas Arif. Ayo ditoto sik nyawer sik wis kadung niat nanggap. Ya sik salumik iku dhisikno wis. Ayo wis joget. Ya. Monggo ditoto sik ati. Arti sing adek no. Sik bayar sik. Iya sik bayar, sik bayar. Selibangku rame. Istilah zaman ayona Salome di mana mana Salome Salome salibanku rame asoy asoy mana tak aduh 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 salome. Lajengipun Mama niki pamundutan dari keluarga besar Bapak Sumardiono gendingi gerimis.
Gis, nggih menika gending pamundutan saking keluarga besar Bapak Sumardiono Dava. Gending sak lajengipun Mama. OIP saking keluarga besar Bapak Sumardiono. Nggih. Kala benyak Mas Arif Maduren. Ayo jadilane kek ana ngombe di sini. Balik nang ngombe sik jadilane. Balik nang ngombe, balik nang ngombe sik. Pamundutan saking keluarga besar Bapak Sumardiono. Gending sak lajengipun Mama niki saking Mas Lukman. Gendinge Sidorondo Mama. Alon. Keluarga Mama Justin, semoga kula aturi beliau tempat gelaran. Semoga Mas niku sesarengan Bapak Mail sing duwe Wonogriya. Nggih monggo bareng kon kasate sliramu gawe lara. Ora woro saiki nek dadi rondo.
Sidorondo. Mereka pamundutan saking Mas Lukman. Oke, ini sebagai toko-toko terok-tok sing nyekel buku gede. Monggo terutama Bapak Helon, kula aturi miyos teng pagelaran pamundutan saking keluarga besar dari Bapak Sumardiono. Semoga Bapak Helon. Le ayo le. Gending saklajengipun Mama. Niki tasik pamundutan. Gendinge meduroan Mama kerap sampe. Dari Bapak Topa Toni. Semoga. Ampun kapra pamundutan gending dari Bapak Topa Toni. Le ayo le. Nggih, niki soale lagune kari mek loro, menisan ditutup guys Mama, ngono lho. Nggih, monggo gerajakan Dianyuwangi. Semoga Mami. Jangan
nyosor-nyosor tadi. Makasih Mama. Nggih. Gending sak lajengipun Mama niki pamundutan masih saking grup Jatigono. Ikan dalam kolam. Niki gending telahir teng wontene tari Srimpi Sekar Jadilan. Pamundutan saking masih gending telahir teng wonten tari Srimpi Sekar Jadilan. Ayo nduk, genduk barisane ditata sing apik bali-bali nang panggonane. Tapi saderengipun genduk balik nang panggonane lan dumateng Bapa Sumardiyono Dava, Ibu Sumardiyono Dava. Mbok bilih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk ingkang kurang sopan saking keluarga besar Reog Setia Kawan, kula selaku wakil saking Bapa Jai nyuwun jenging pangaksama saagung-agungipun. Dan terima kasih kepada Barata Audio Sound System saking Jatigono kagunganipun Mas Dian, terima kasih atas kerjasamanya pada kesempatan malam hari ini. Dan terima kasih kepada Ardis Video Shooting Multimedia saking
Dawan Lor Sukodono kagunganipun Mas Eko Oke. Terima kasih atas kerjasamanya pada kesempatan malam hari ini. Kita bisa berjumpa kembali di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo nduk, genduk sing ayu-ayu balik nang panggonane tak kei gendingan Jawa. Ayo mulai cak karyan. Bala.